Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam wa nusalli wa nusallimu ala khairil anam sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin dumateng pengasuh Yayasan Islam Al-Ghazali ingkang kawula hormati Bapak Ibu Guru Madrasah Darussalam, ingkang kawula hormati segenap dewan juri ingkang arif lan wicaksana, saha hadirin seduanten ingkang insyaallah calon penghuni surga. Wontenipun kawula ing mriki badhe ngaturaken sekedhik pidato kanthi irah-irah. Pesantren panggenan tuwuhe pengajap lan munculipun peradaban. Hadirin, nalika kita bahas babagan pesantren, sami mawon kita bahas mercusuar peradaban, inggih menika panggenan lahiripun ilmu, adab, saha pemimpin masa depan. Pondok pesantren boten namung panggenan pados ilmu agama, ananging inggih dados taman pendidikan karakter ingkang anggadhahi akar kiat dening nilai-nilai Islam. Ing dalem pondok pesantren, para santri boten namung belajar saking terkep utawi iki iku, boten namung belajar saking tasrifan fa'ala yaf'ulu, ananging inggih belajar saking kebiasaan sakbetinanipun. Kadosta sregep tangi wengi kagem nglampahi salat wengi, leres ajeg nglampahi poso Senin Kemis, piket kanthi rasa ikhlas lan tanggung jawab saha lintu-lintunipun. Sehingga saking mriki para santri saged tumbuh dados pribadi ingkang cerdas intelektual, kuat spiritual, saha saged handal finansial. Amin amin ya rabbal alamin. Allah subhanahu wa ta'ala sampun berfirman dening Al-Quran surat Al-Mujadalah ayat 11 ingkang uninipun mekaten. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Al-ayah. Artosipun Allah subhanahu wa ta'ala bakal ngangkat derajatipun tiang ingkang anggadhahi iman lan derajatipun tiang ingkang anggadhahi ilmu sawetara pinten-pinten derajat. Ayat Al-Quran kala wau nuduhaken bilih tiang ingkang anggadhahi iman langkung-langkung anggadhahi ilmu bakal angsal pangkat ingkang luhur ing ngersanipun Gusti Allah. Lan pesantren inggih menika papan ingkang efektif kagem nyaosaken generasi supados saged angsal pangkat ingkang luhur. Ing dalem kitab Ta'limul Muta'alim karya Syekh Azhar Nuji dipun sebataken mekaten. Innallaha yuhibbu ma'aliyal umur wa yakrahu sifsafaha. Innallaha sak temene Gusti Allah, sak temene iku yuhibbu temen sapa Gusti Allah. Gusti Allah demen marang napa? Ma'aliyal umuri, ing luhur-luhure perkara. Wa yukrihu lan sengit sapa Gusti Allah. Gusti Allah sengit sifsafaha, ing asor-asore umur. Ma'asyiral muslimin rahimana wa iyyakumullah. Pesantren sampun terbukti dados model pendidikan ingkang boten namung fokus kalian ilmu syar'i, ananging inggih peduli kalian perkembangan zaman. Buktinipun
Sakniki kathah sangat pesantren ingkang ngajar ilmu umum kados ilmu teknologi, kewirausahaan, saha media digital. Sehingga saking mriki para santri saged tampil dados penulis, pembicara, saha pengembang aplikasi Islami. Pernyataan kala wau nuduhaken bilih pesantren boten namung lembaga tradisional ingkang stagnan, tapi lembaga ingkang relevan lan dinamis kalian kebutuhan zaman. Profesor Dr. Quraish Shihab sampun jelasaken bilih pesantren inggih menika panggenan ilmu pengetahuan ingkang terbentuk didukung kalian kalih unsur. Kaping sepindah inggih menika saking habits utawi kebiasaanipun. Kaping kalih saking napa para hadirin? Kaping kalih inggih menika derek dawuh. Dawuhe sinten ingkang kedah dipun dereki? Inggih menika dawuhipun para ngalim, dawuhipun para ulama, saha dawuhipun para kiai. Mboten mungkin kok kula panjenengan sedaya niki badhe nderekaken dawuhe Ibu Nyai Ayu Ting Ting, mboten mungkin nggih. Mboten mungkin. Para rawuh ingkang minulya, saking napa ingkang sampun kawula aturaken saged disimpulaken bilih santri mboten namung pelajar biasa, ananging inggih dados penjaga akhlak, penyambung sanad ilmu saha agen perubahan ingkang saged mbekta nilai-nilai Islam ing dalam ranah sosial, ekonomi saha budaya. Sehingga saking mriki ing dalam diri para santri timbul harapan bangsa bilih ing dalam masa depan kita sageta dados pemimpin ingkang cerdas, amanah saha berakhlakul karimah. Mekaten kala wau anggen kawula matur menawi wonten klinta-klintunipun kawula nyuwun agungipun Syekh Samudra Pangaksami. Akhiru hadza qauli Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.